Napa? Lagu sing viral. Nggih. Pelok maju bareng Mbak Niken. Oke. Apa? Ban tambal. Tukang tambal ban. Tukang tambal ban. Kesak karepku ta, cakep-cakepku dhewe lho. Ya wis tuwa. Ayo, tuwa bathukmu. Direne kan aku wis tuwa. Lah nggih. Nah, ngeyel yo. Wah. Lah apa sih iso? Ya tak paksa. Ya kok ning arep omah, carane ning arep lawanmu telot. Aku malah pengen lemes ngene. Engko nek waras mau akale ra karuan. Yo, anu mbal-mbal. Ya. Luar biasa. Penonton ini tadi sampean tes pas mak jedor, mak jedor, mak jedor. Nah, coba kompak apa ora? Sampean ndak sini ya? Siapa? Sampean no? Aku toh. Iya toh. Teman nyuruh aku ngomong. Mbak, Dik iki, Dik. mak jedor, mak jedor, mak jedor. Jane no kurang bener. Mas Pilok coba Mas Pilok. Nggih. Ulang nggih katanya. Ya. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Mantap Mas Pilok, mantap. Coba aku. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Mantap. Ayo. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Piye ta? Iso apa ora kowe iki lho, iso apa ora? Iso. Mbak Denika iki lho. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Kompak. Ayo sini kompak. Pelok. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ya kowe. Dor. Mak jedor sing mak jedor ngono lho. Timbangan sini tak dor dhewe sik. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Kowe wong nyakul nyapo. Penonton iki ya ngerti. Modele karo aku men sak senti. Pisan kan jajan pisan. Ndang tole. Ndang tole lek aku wangi. Mbok muni dor lho Le. Ndor lek. Pisane. Aduh. Hah? Ya apa to? Kok tak paringi. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Bledos lho. Dan nanggapo. Dan nanggapo. Dan nanggapo. Dagelan gundul. Jenenge mondel. Asik. Untune ketok metongol. Dagelan mondel. Pancene konyol. Sayang rupane lah kok kaya konci. Bakul kunci. Kaya kunci. Kalau kok iso tak nang i. Supaya mulane kok Lah kudune. kudune ya kunci. Serius. Niken ben ngrungokne. Iki Ramadan tahun iki. Nggih. Aku ki ya mbak ya serius. Aku dagelan suwek. Kok didodong. Kok suwe to? Tuwek. Sapa ngelokne aku tekek. Wah kok sandal jas. Sampeyan mboten tuwek sih enom sampeyan itu. Nek tuwek rak dipangan todo. Tak brongsong to. Kanggo ngadepi ya ta? Iki bar bodho selo besaran. Bar kuwi sura tau kowe krungokne omong-omongan karo Naryo bajingane. Gol. Wong kuwi ya ora nanggap lho. Pripun? Kowe melok aku apa melok kono? Melok kene. Kita jadi kene ketok. Kowe sesuk kono nyewu Kang Bejo. Kowe tak kopi pengen disewoni.
Pura ngarepe wong dagelan dalang sinden iso laris nek iso nyekel kun 5 perkara kowe. Kun sing pertama, Kun mawa cahya, kun balik asale, kun mawa rezeki, kun mawa nyawa, kun mawa cilaka. Serius ki? Ilmu tuwa. Kun mawa cahya, kuwi kunang. kok masuk kunang? Lah kunang kun mawa cahya, mawa cahya enek. Lampu. Oh, kunang ngemekan ya. Nyala. Kun balik asale, Napa niku? kundur. Wah, kundur ning daleme kuwi mau balik ning asale kuwi. Balik ning asale kuwi. Kok ora ketok sampase tak balik. Fotone sore kabeh. Wong sing mentran kuwi lho. Kun mawa cahya kuwi kunang. Kun balik asale kuwi kundur ning daleme dhewe-dhewe. Kun mawa rezeki Napa? kondangan. Undangan, kuwi kok berkah. Kun mawa nyawa Nyawa. kunduran truk. Oh iya meletot ya. Kun mawa cilaka Napa? konangan demene bojone liya. Ya syukur kuwi tak pedang aku kok. Pokoke aja nganti kun. Heeh. Kun apa? Mo. Kun apa? Kunarpa. Ya iso buak ngono. Leken nembang. Niki engkel sing ngersake aku Kradenan. Heeh. Napa niku lagene kangen ning ati iki elingku duwek nggih. Oh lah. Nggih, ndalu Pak Dalang pun. Kowe iki ya aja anu to, Truk. Gareng bak kompel lho. Aja angger dumuk ae. Gerdumuk. Elingku duwek. Nek ra roh ki tekon aku. Larase apa to? Pelok dari WMC Wayang Mania Community Jakarta. Niki mau nggih wonten ingkang ngersakaken lagu duet, Mas. Napa? Lagune manis sing Oke. ngersakaken Mas Mondol. Yo, anu kangen ati diatur sithik. Bocah tumbak. Makane ati kula tasik dereng nate mireng niku, Pak. Nggih, mengke manis e, manis. Iya, Apa kuwi sing apa? Kan duet Halo, karo Pak. Mondel. Manis kucing kok manis. Salah niku. Lah piye? Manis, Dik. Lah terus kowe kencing manis. Ora apa-apa kencing manis iso tambani. Manis. Kowe pancen manis, tapi kowe mentret. Ning meneh kok anu, nduk ning kan. Manis. Nggih, Pak. Anu, aku putune abahe Jendra iki kok omah, Mbak. Niku wis pokoke aku melu Jendra. Aku pengen foto karo anu nikahi Pai. Nikahi Pai. Lho bocahe tak kono lho. Ikan sarip. Kan Pai. Iya. Ayo. Dan joget ku jolek lu dah. No, Pak. Anakku. Nggih. Nang lagune to. Lah Jendra ning iki lah. Joget. Alhamdulillah. Kan joget ora tak sawer kowe. Joget. Aja sini tak sangoni. Kowe ragile kuwi Rak-rakil. karo bojo Cina. Namanya siapa? Oh, Jendra. Kelas berapa? TKB. Umurnya berapa? 7. Putrane sapa? Joko Ireng. Joko Ireng lah. Dra. Putune sapa? Abah Ireng. Mondal kaya kon. Wis. Sukses kok. Lah Jendra. Wis lah. Padha-padha tak tembak. Ape? Niku lho. Abahe niku lho. Anu nyangoni. Abahe nyangoni. Nah, abahe nyangoni. Jendra bojone Mbak nggih. Lah. Seta salatullah salamul Seta rasa marah budi kendang Pak salatullah Salamun ala Rasulillah. Salatullah
Fitrah. Jadi ya tak amplop. Iku nyutekne mondor mantra. Lah ngapa wis ben urusane arep muter ya Kok kabeh. pokoknya mondolku nek mulai karo aku ndol kok langsung tak lebokno iki. Yo, Iya. lagune manis yo. Manis kowe pancen manis. Yo. Ayo, kita gerak. Gerak kok. Joget ya. Joget. Manis, kowe pancen manis.
Iki ana apa kangen ning ati? Ya, iki bapak iki. Sing nembang sinten? Ya ben iki. Oke.